ingkang ajeng dodo Karo Kadang Prayoga. Kadang yoga boten ketawis, boten ketingal. Akhiripun anggiringi Budo Rasa Mekasari Kecamatan Gringsing Kabupaten Batam. Beri tepuk tangan yang meriah.
menipun. Yang selanjutnya mesti warga budaya penyangringan dan budaya muda Kaliwangsa Montong Sari. Beri tepuk tangan yang meriah. LWP dan PWK. Ayo kaca-kacaku.
persiapan atau yang selanjutnya. Ayo kadang-kadang Setyo Langgeng Budaya dan Sari Manunggal Budaya. Wajib saya regah tambah aneh. Budaya Mukti yang berasal dari Desa Sidomukti juga. Beri tepuk tangan yang meriah. Ekstrim Budaya Dalam. Yo. Woi, pangkotku toko jogo alas ono ing sisih kiri utawa lari. Wah. Para manungsa
Luwe bakal gawe gambaran wujudnya manungsa sing ana ing wulan suci mungkin jadikan kancane padha poso tapi padha manggon ana ing warung aling-alingnya kung sing entuk ing ketara ya kuwi mau aku wujudnya barongan bos ha wah Barongan padha jejer. Ayo nasi sing or. Mojo kidul kabeh. Barongane madhep